Bojo ini kaya ngene ngit. Aku kene pokono. Wis kene wis ah. Ben aku ganti rasa. Apa? Ya ben ganti rasa. Wah nek aku muring yakin, muring nek aku. Ganti rasa. Yo ora ndek ukurane ya padha kok rasane ya padha. Kangen sekolah meneh apa? Ra. Aja. Kowe ki mbok ngelingi biyen sekolah sok ditilak-tiliki mbok sok ngelingi. Petro yen ketok apa saiki ketok apa? Petro ki nek di sekolah ki sing repot kanca-kancane. Lah ngapa? Ditil-pantil-pune wae kok njaluki pulsa e. Apa? Kapok, heeh. Aku ki kelingan, aku mendina boros liwat rokok duit ayo wis. Wis to wong ki dalane urip dhewe ya. Heeh. Ya jan dalanmu kudu ngono kuwi ya, Bro. Ya arep Nggih wonten dawuh menika. Nggih, menapa Mas? nembang Orisa nembang. Nggih. Jan. Nembang napa Mas? Kene nek ro Mbak Oriza luse kaya ngono. Aku kira kowe ya halus wis to. Kono karo Mas Wisnu kono sik ketutke. Ikhlas. Ora. Ayo ngersake arep Upama gelem raku aku sing ora mentala. Lah piye to Mas? Lah biyen cilik arep ngerti soalé kok. Umur 5 tahun kuwi senang toyan. Dadi iki upama aku gelem ki ora mentala, gelem kono aku mesti moh. Edan. Trimo tuku aku. Oh. Cetha terus beres ora tanggung jawab ngono lho. Ora ngrepoti, ora mikirke buta wis. Bayar rampung. Nggih, menika badhe nembang anu. Apa? Tengu langgam renang. Oh, langgam rengu. Nggih. Bawani ya sah. Ayo Mas. Kowe wae to? Ya gentenan. Hah? Ganti rasa jare. Ganti rasa. Rasa swara. Ganti sing cilik. Ngriseni. Ya ya. Ayo Risa ayo. Sapa sih, Mbak? Orisa. Orisa. Nggih. Diaturke arep para lenggah. Nenonano. Udu. Aja sok kepo to kowe. Aku biasane dolanane kaya ngono kok jeneng wong tuwa kok ya. Apa tua? Nggih. Wis sak umuran. Ning nong nong. Yuk. Ning nung meneh. Memanise Nano. Sik to. merak ati. Ora kulino ngejak. Ora kulino. Orisa. Dalem. Sayangku. Nggih, dalem. Diapik-apik Mas ya. Gagang. Diapik-apik ben dijak dalang-dalang. Oh, ngaten. Iki sing do rawuh kene dalang jos kabeh lho. Jos. Jos. Ane aku nang kene iki pawitane apa? Sabet ora. Heeh. Sastra ora. Iya. Sanggit ora. Heeh. Gendeng blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Paitaku mung jejaluk. Iki mau wis oleh. Lah nek Mas niki Mas Gareng. Non, Paitane apa? Oh, nek kula niku jelas. Ijazah. Ijazah. Ketok apa? ijazah Mas aku iki. Wis. Ijazah. Aku spesialis sabet jane. Sabet ya. Ngene iki ora cocok. Iki padha cocoke aku kowe Mas Bayu. Heeh. Wah. Kowe dadi tumbal kowe. Ayo nduk ayo. Kan Nah, kowe. luwes tur mrak hati. Wah, bengi iki ana 30 dalang. 30 dalan. Saka lelagan Ngayodya kene karo tlatah Surakarta. Ning serikku mau Mas Tengleng ora nyeluk aku. Lah ngopo? Ora ngerti. Ora terkenal kowe. Aku mung semacam dalang kok dadi ya.
Nang tlatah Solo Semacam dalangi dalang apa ya? nggih ngoten niku semacam niku menyerupai. Contone. Nggih contone mawon nggih ngeten iki. Lho omah basa karo aku kowe. Omah basa karo aku kowe. Lah iya contone ngeten lho. Nah aja kulinone basa masalahe. Oh alusan. Alusan. Garenge alusan. Ngerti apa? Udanegara. Apa kuwi Udanegara? Ora usah diurus wis ngono kok Mas. Ana Ayo terus iki wangsine. Ya terus. Gregele ngono kuwi lho. Aku nek gregel diseneni terus. Woi lah apike kaya ngono. Oh iya direwangi. Wah toh pati tenan. Oh wis. Jan wis. Kok ngono iki Mas Bayu, Mas Yoyok barang kok ya ora ngejak ayu ya. Saya tenang itu tak omong. 300 ngetan mangkat lho. Mangkat. Oh iya. Sak yuta kene. Sak metenge. Ora. Arung dadi anambahe. Piye sak yuta? Ora wani aku. Sak meteng. Ora mentolo. Lah iya. Ora mentolo arep dibiake ora mentolo ora. Kuwi angel Mas, angel dong. Anggere dijake mung semoyo terus. Apa to? Iki ngopo ya Pak iki? Ya ora lho dijak ajar gregel emang. Ina wengi mung prasaja. Yo bojomu kan nek turu tok ura-urake apa ora? Nen, dina apa? Diura-urake ditembang-tembangke apa ora? Ya mboten. Ora. Mboten wis tuwek kok ngono du Ya, tembang-tembangke. kowe karang durung tau nglakoni umur 45. Aku wis tuwa, kowe enom, Lah iya jenenge wong tuwa kok turu dadak ditembang-tembangke barang. Ya, apa-apa. Lho jenenge tresno sing suci ki ngono kuwi. Arep tekan tuwek tekan kaken-kaken nenen tetep tresno. Tekan esuk delan dikukut jagate tetep tresno kuwi jeneng tresno sing lahiran batin. Ning tresno karo kae iki lahir batin apa ora ya? Lah ya lahir batin. Dene kok sajake kok ketok iki ewa ngono lho. Kok ewa piye ta ora ya? Tak eman-eman tak mimi tak domo-domo kok. Pateni wae. Ya aja. Aja isih golep. Ayo Mbak Iki Riza. lanjut. Ayo, Sa. Buntang manting tanjena. Nek jarene Pak Kezwan ki Petruk aja jenenge. Pak Mas Petruk. Petruk, Oh, Mas Petruk. Mas Iya. Petruk. Nek jare Mas Petruk ki jarene aku karo Pak Kezwan ki kaya Pak Cahyo karo Bu Kesi jare. Heeh. Sing ngomong sapa kowe? Sing ngomong. Kae. Nek Nek versi BPJS. nek Mas Cahyo, Mas Yoyok arep bukesi iki nek arep tindak mayang ki iket dinggokke, surjan dinggokke. Lah iya, ya Lah, nek kowe piye? Nek kowe yo Tanggokke, kowe mung nggokke kathok nek kowe. Ya ora, ya karepku ki tak nggokke jarik barang. Wis rasah. Tak nggokke ikete barang. Oh, ora. Ning gandeng sirah iki gedhe, dadi iki ya angel. Sing gedhe apane? Ndase. Ndase. Sirah, jare nek ndas ki ra oleh. Heeh, aku kaya gonteng kok arang gedhe sirahe. Piye to kok kloro-loro to apa nek tak tambah tua ki tambah cegetan ngono apa piye? Diabetes soalnya. Diabetes. Ora kok iso-iso kok. Oh iya iya. Ayo Mbak. Ayo. Ya. Ning masalah keluarga kok diurus ning keluargane dhewe-dhewe wae. Aja diomongke nang kene, aku arep semaur Sing ndak kleru. kuwi lho, Mas Bagong. Wah iya. Mas Gong aja diurus nang kene. Menjurus wae. Sing ngurus ki nek nganu lho, Gong, Truk. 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 Terus Apa?
duit 250 mu nek dikumpulke dadi piro nek dalang 30? Ditung sik, ditung. 11 juta. 11 juta? 11 juta. Mono Mas Bayu wis diitung. Apa ya? Jadi 250 ping pira 30 ki 11 juta. 7,5 apa 12 juta? 11 nih hitung-hitungane Mas Bayu 11. Oh. Kok gumunku ki madange ra ono to iki mau? Ana ya kowe kuwi sik ora. Nang ndi? Wis nang jero. Aku kecoremu minggu gelas kosong wirawiri ora ono wedang. Rimih tuku. Kene Mas tak isenane Mas Gareng. Heeh sa, isenono sa. Nang mburi sedela kono. Peresno. Pereske jumbo ae Oh, lho. jumbo ning Pak mburi ana ta? Dalan tidak Gak boleh. melu-melu nek iki aku gak. Aku nek melu ku semakin troco ning aku arep jaga wibawa dalang Surakarta ya. Surakarta ki wibawa. Lah jenengan ki pripun kok iki dheweki dhewe napa blangkone? Kula mboten duwe, Mbak. Oh, mboten duwe. Kudu blangkon kok kowe iki. Saestu. Oh, didol mbayar iki lho. Oh, Mboten kula mboten duwe, Mbak. Saestu. Kudu blangkon kowe. Kula niku dalang sak Surakarta sing miskin dhewe. Mesak. Mesake. Memelas. Memelas. Garenge untuwe didol ya. Heeh. Untuke metik kok. Ya sadi. Bacutke ndak kesuwen iki. Iki mau per dalang 250. 250. Sing ibut sore mau ketua pemantine. Ya iya. Mas Untarogok mau. Untor apa? Untarogok. Ya, gongke sa. Sesuk nek diboyong neng Solo ya 500. Ya, urunane 500. Oke. Kok mundak? Tundake wong sesuk servise akeh kok. Pira Rai? 500. Ora menyang. Aku tetep mangkat nek aku. Mangkat. Mangkat cah merwira e. Nah iya. Ya sa, digongke sa. Kang masira duh wong bagus. Endi ayo yuk. Ayo yuk. Gampang teman. Nino. 5 menit kas. Gong. Gong. Nah iki sak lagu wis sukses. Yo, Pira? 5 menit kas. Saiki wae. Yo. Iki mau yo akeh para kadang dalang saka tlatah Klaten. Klaten Mas Dono Mukaton. Heeh. Oh, bareng. Jirolu. Oh, Ngono. oh alah. Nyucuke bayar 250 ae wong. 250.000. Yo. Yo. Ana nenek Bye.
pengendang ya Masku, Mas Eko Purnomo. Eko Purnomo. Biyen sing gula wentah aku dadi kaya ngene Mas Eko. Heeh. Yo. Wis 5 menit. Yo. Ayo Mbak Risa. Lenggah mawon nggih. Kaya mesong ngeyel. Nganu Apa? tidak bisa dibicarakan di mic. Tidak bisa dibicarakan di mic. Kok iso-iso. Gebeles pipit, anu apa? Tidak berani ya. Oh, tidak berani. Ya ora apa-apa karo Renggah. Neng wong loro ya. Napa ajeng karo napa, Mbak? Oh, kembang rawe. Wah, nek kembang rawe ra karo ngadeg iki rasane kurang. Oh, kae. Yuk, menyat. Kembang rawe. Karo ngadeg karo Mbak Agnes. Saya suwe.
Terima kasih. Mbak Agnes, nego cakepan apa, Pas? Nggon awal-awal mau ki. Apa? Cakepane apa mau rapati cetha? Sik endi? Pas gedruk mau lho. Berpatah bim. Apa kuwi? Kuwi anomali. Anomali. Ini harusnya kamu tuh tahu itu loh. Kita Iya udah tua lah. tahu, kamu kok nggak tahu itu gimana sih? Masa di, Iya kan gue kagak tahu. di YouTube itu loh selalu Iya. ada anomali itu berpatah bim. Apa kayak jenis Bambanini, Gonzanini. Tralalelo. Nggak tahu ya? Gue kagak tahu, gue kagak pernah buka YouTube. Cappuccina Assassina. Nah, kayak gitu. Itu tuh lahir ketika Gen Z lahir. Iya ya, Gen Z. Seperti Anda. Oh. Ngaten toh. Karep pula aku mulai, Ben. Iki ngatos-atos nderekke. Prabu Basukesti. Minangka sesepuhe ratu-ratu saindenging bawana sineksan Prabu Harimbasara. Nata ing pringgondani Prabu Pratipa, nata ing Astina lan Begawan Kamunayasaya. Ing Saptawarga netepake yen wiwit kalenggahan iki Adipati Kalamastaka minangka adipati ingkang lungguh ana Kadipaten Tunggarana bawah keperintahan negara Pringgondani wondene wates-watesing kadipaten sisih wetan Gunung Mahendra, sisih kidul alas Madenda, ing sisih kulon Kali Jamuna, kiblat lor Tlaga Madirda. Kabeh mau ke bawah keperintah Ratu Pringgondani Prabu Harimbasara. Mangkono kekancingan iki dene sapa kang singlar saka kekancingan iki dianggep ora sah lan bakal dirokake sadosane. Lah, saiki wis cetha sing dadi underane perkara. Ingsun dhewe uga ora bakal banjini banjiladan, ora bakal pilih kasih
Masopati ngadeg jejeg ana ing garis jejeg lan adil ya kanthi dasar kekancingan saka Serat Pustaka Rajapura iki nyebutake yen jaman Prabu Harimbasara lan uga Prabu Trembaka ing Pringgondani nyebutake yen bumi Tunggarana kuwi dadi wewengkon negara Pringgondani. Mula jroning parepatan iki ingsun Prabu Masopati Wirata ingkang pinangka sesepuhe para ratu netepake kanthi sah yen Tunggarana bali dadi wewengkone Pringgondani. Kabeh kudu gelem nampa kekancingan iki kanthi lega lan ikhlas. Karun, kula badhe munjuk atur kepiye Bumom? Katone ora karena nadimu nggih. Kula mboten cocok, mboten condong. Awit yen kula tingali antawisipun Eyang lan Gatotkaca sampun sami pidak jempol. Sampun nebu sauyun. Sampun sampean pun kencan semayan arep ngrubuhke Buma. Nyatane wong sak pendhawi menika mboten wonten ingkang ewangi kula Pandhawa ya Gatotkaca. Kabeh do maja Kistija klebu wong tuaku dhewe. Napa memper Buma duwe wong tuwa kondang sak jagat paradene. Wonten parepatan menika mung mendel, mung meneng kaya dipaku lenggahe. Lho Stija. Aja ngono, Nger. Nadyan aku iki wong tuamu nanging ana kene pun Rama ya kudu nglungguhi kawicaksanan. Madeg ana bebener lan adil. Mongko kowe kalah bukti lan seksi dadi aku ora iso ngewangi karo kowe, Stija. Mula tak jaluk kowe kudu lila lan ikhlas ya, Nger. Menawi ngaten Kanjeng Rama mboten tresna kali kula. Lho. Anak ya tetep anak nanging sing bener ya kudu dibela. Bener kudu dibenerake, sing luput ya kudu diluputke. Ora kena bebener kok njur dibebudhek nganggo rasa katresnan pun cekap pun. Saniki kula ngedegaken sayembara. Tunggarana riyin ucul nggih ngangge Bandayuda. Mula dina niki Gatotkaca kena njaluk Tunggarana. Nanging yen pun pecah dadane Buma Narakasura. Jagat Dewa Bathara lah dalah. Kresna, piye kok kaya ngene iki Werkudara piye? Wani Letot, ayo diwaneni. Wah nek pancen wong tuane ora trima ngumumse karo aku. Tuwa lah rak malah werna-werna to. Werkudara, pun Kakang tetep mbelani ingkang bener Yai Kresna. Ora wurung iki Wirata malah dadi ajanging peperangan. Penjaluk Istija kae piye? Kepareng munjuk atur Eyang. Senadyan wonten ing parepatan menika sampun dipun tetepaken yen to Gatotkaca ingkang mempang ing pirembagan Dewa semanten Kakang Istija Murina lajeng ngedegaken sayembara perang tanding. Pramila mendak kula dipun wastani boten merwira, Pak. Pareng boten pareng badhe kula legani Kakang Istija, badhe kula adepi penantangipun. Awong pangestu para pepundhen ingkang kula suwun. Ayo putuku Gatotkaca kae nadyan wis jumeneng ratu nanging isih muda perwira mula ditantang karo Istija ya banjur disaguhi. Menyang Kresna Werkudara Janaka anakmu kalorone iki diawat-awati Kresna.
Gunjang kancing langit kelap-kelap Leragincang resang bawe gandrung Garut Kaca nalika mawaki Dewi Bandayuda kagol merga dipisah pukul Narada saiki ayo dibacutake meneh arep ngejak pirang dina ayo tak ladeni tangkep jaja kantaran pauntapke nyawamu le As Yo, pancen ora bisa disuwa kadedane Garut Kaca nanging aja girang-girang kowe galimpung tamparana. Sambaton
kalian bumi, angin lan swasana, aku urip maneh. Bawa kitan perbeda kaya Nalendra ngalengka Prabu Dasamuka nguni, ora bisa mati. Pami kasih. Persajan wae bareng aku sumurup citramu Bayu. Ana wong ayu kok kaya ngono. Wiwit pucuk rambut nganti tekan jedempoling suku kok tanpa ana gethek cacate. Granane nglunggih rambute ngembang bagung. Lathine ngudup turi mripate, blalak-blalak untune tinata rintik-rintik. Tangane lemomel wah. Lambene kaya legi-legi yen digeget Bayu. Ya mung bokonge rada tepos. Papi kasih. Mbok sampun anggenipun ngalembono dhateng kula. Lah ora ngalem kepiye? Mergo aku ki yen ana Traju Trisna kono ora bisa katuju prana. Mergo Yai Ratu Hangnyawati durung bisa lelati satataning garwa. Bojoku Hangnyawati kae durung bisa weweh jatining pemarem marang aku. Monggo yen mergo nek tak ceraki mung tansah melingos. Saben-saben arep tak jak mesti aku dikipatke. Mula upaya kleru yen aku nang omah mung disepeleke karo bojoku. Banjur aku golek meneh sik ning jaba ngene iki. Monggo bareng aku weruh citramu persajan wae aku banjur katuan rasa tresna. Bapak kasih. Ayo, gelem ya tak boyong ning Traju Tresna dadi karo aku. Sinuwun. Kula menika namung lare dusun panjenengan menika Nalendra. Tur inggih sampun kagungan garwa prameswari kok kitesih ngersakaken badan kula menapa mboten badhe asor derajat paduka. Pami kasih. Kowe kuwi bakal tak boyong, bakal tak nggo kembang sepasang karo Yai Hangnyawati. Nadyan mung garwa kaping 2 nanging tancepe katresnanku bakal tak tresnani lahir batin. Menapa saged sinuwun bojo siji wae durung gelem ngladeni kok arep mayuh karo aku ki lho. Kowe ora percaya karo Prabu Stija? Nggih pitados nanging bab anggenipun antum katresnani kang adil. Kula mboten pitados sinuwun. Nyuwun pangapunten kula mboten saged. Oh, pami kasih. Perang tanding Stija Garutkaca durung rampung. Saben-saben Stija mati bisa urip meneh. Yo, mati yo sedina ping 100. Nanging Garutkaca tetep nunggu Stija terus Gatot ora bakal kalah. Yo, nanging mengko dhisik coba to. Coba to wis padakno. Kae kok ana bocah bagus ditutke karo Punakawan. Lho kae sapa kae? Dhisik iki kok ana bocah bagus kapa kowe? Kula Bambang Pamegatsi sinuwun. Kowe Bambang Pamegatsi bocah saka ngendi? Kula lare saking Pertapan Gebang Tinatar. Saka Pertapan Gebang Tinatar banjur kowe kuwi anake sapa? Inggih kula anakipun Ibu Endang Wulangun. Lah kok dadi tekan kene karo ditutke para Punakawan? Inggih. Nek aku jan golek juragan anyar. Soale iki mau ora pelit mampir angkringan barang ya Gong ya. Heeh, aku setuju aku nek juragane iki aku. Ora kaya kae sing arep dhewe kae lho.
Meneng wae wis meneng wae. Nek karo kae encen petung kok kae kok. Tak kira mampir angkringan ki mbiyen mampir terus kon pesen jebul rampung kok. Petruk kowe apa Petruk? Kaya bayar dhewe ya karo aku titip iki mau siji ngono. Pahit tenan to menglong-longi didawak dhewe. Dong meneng dhisik. Nggih, nggih. Sinuwun kula badhe ngawuh Sudarma. Lho, lah Sudarmamu sapa? Dawuhipune yang Begawan Sih paminta. Kula menika atmajanipun Panengah Pandhawa Raden Arjuna. Wah, saben-saben ana bocah takon bapak mesti iki mesti Janaka. Wah. Mesti jlamprok, mesti jlampor. Wah, saben-saben ana lakon takon bapa. Mesti anake jlampor, anake jlamprok. Anake jlampror. Anake Petruk kurang ngajar. Nggih ngapunten, melu-melu refleks e, Ndara. Wah, Jlamprong kuwi anakmu kuwi dopeni. Wong kula mboten kok mboten piye. Bareng ana anak takon karo bapakne ra gelem diakoni. Arjuna kula wonten dawuh. Bocah bagus iki jenenge Bambang Pamegatsih. Ngakune iki anak Janaka patutan karo Endang Wulangun. Anake Begawan Pamintosih saka Pertapan Gebang Tinatar. Eling-elingen Arjuna tau gandeng karo wanita sing jeneng Endang Wulangun apa ora? Koko Prabu kula ingkang badhe murba lare menika. Pamegatsih, kowe aja watun nggonmu matur wani ngaku anak Janaka. Senadyan kowe duwe dasar kang kuat nanging Arjuna durung karuan bisa nampa. Nek pancen kowe ngaku anak Janaka, apa sekirane kowe saguh minangkani pamundhutku? Merga tumrap Arjuna sapa wae kang awu Sudarma marang aku. Luwih dhisik kudu ngatonake dharma bekti kejaba kasinuhan kadigdayan nanging uga kudu bisa labuh labet. Luwih dhisik keparengipun Raden kados pundi? Pamegatsih, kalenggan iki lagi ana pepeteng. Anane perang tanding anakku Gatotkaca lan Stija ora bakal ana krampungane. Yen kowe ora bisa ngrampungke utawa ora bisa gawe padhang perkara iki ora esuk ora sore kok bakal tak akoni yen kowe atmajane Raden Janaka. Nyuwun pamit lan nyuwun pangestu. Kakang Semar, aku patenono wae Kakang. Wirang bebarang ora ditampa nggonku ngawu Sudarma. Kene tak patenane kene, Mir. Bagong lambene amoh. Ora kaya ngono, tak gentenane wis lho dadi bendara. Ora sudi. Ndara ampun. Kok mboten ditampa niku jalarane napa? Rama Janaka ngresake luwih dhisik aku kudu ngatonke lelabuhan utawa kudu ana dharma bekti dhisik. Dina iki lagi ana pepeteng merga perange Raden Gatotkaca lan Prabu Stija ora ana kerampungane. Yen aku bisa ngrampungke lan gawe padhang perkara iki bakal ditampa pasuwitanku Kyai. Aku kudu kepiye? Pun ampun sumelang. Mang presane nika sedulur sampean Endang Pamikatsih
dibujung-bujung kalih Ndara Stija mangrembugi Stija nika nyuwun pangestu. Ayo, mandheko kene. Wah. Kosik jroning aku mbujung endang pameh katsih iki kok ana bocah nom-noman wani nyegat lakuku. Kowe sapa kowe? Nggih nami kula pun Bambang Pamegatsih. Loh, lah kok jenenge ameh padha karo Pamikatsih yen ngono? Apa kowe kuwi sedulure? Nggih kasinggihan kula menika kadangipun Pamikatsih. Yen ngono kebeneran. Mumpung ketemu sedulure, kowe tak jak rembugan apik-apik. Aku arep nembung karo kowe. Kepanengipun kados pundi sinuwun? Wis persajan wae. Aku ketemu sepisan karo dulurmu ya Pamikatsih. Banjur ketuan rasa tresna mula adimu tak jaluk. Bakal tak wengku garwa bakal tak muktekke piye? Inggih, monggo mawon nanging menawi paduka saged minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Kowe jaluk bebono kage matura arep nyuwun brana picis sanes kula mboten nyuwun menika nanging kula nyuwun reh ning paduka nembe rebatan bab Bumi Tunggarana. Kula lilakaken Yai Pamikatsih dhateng paduka nanging Tunggarana kedah paduka lilakaken supados tetep dados wewengkon pringgondani. Allah taala. Kowe bakal ngulungake nglilake Pamikatsih nanging kowe nyuwun supaya Tunggarana tetep dadi duweke Gatotkaca. Milih duwe bojo ayo apa milih Bumi Tunggarana nanging nyatane aku wis kalah ning pengadilan. Ya wis tak lilake Bumi Tunggarana aku milih duwe bojo ayu. Wis ben ora duwe Tunggarana ya ora apa-apa. Bakune aku saiki duwe garwa sing ayu kaya Pamikatsih. Wah. Diajeng Pamikatsih. Kowe tak pondhong kok meneng wae kowe tak gendong kok meneng wae ge awakmu kok malah saya abot. Pamikatsih, kowe kok meneng wae bisu apa piye kowe iki? Ngapusan to kowe? Lho iki sapa? Lah kok dadi Pamikatsih? Malih dadi kaya ngene. Ya, aku sing dadi